Royo, kutu alang togo gremeng-gremeng kamar orang cokodo, langit cokrowolo, kabeh entuk rahmati Kanjeng Nabi Muhammad. Tanggal rolas Rabiul Awal dinone Isnin taune taun opo sebab iso diarani taun gajah jawab mergo arikala jaman semono ana raja gagah nanging simpati serakah dekne jenenge Raja Abrah arep ora arep ngebrukno Ka'bah bolo tentara nekata nunggang nanging delalah dereng nganti iso ora arep ngebrukno Ka'bah dikroyok jumanung ababil sing jumlahe kathah tur berah balangi watu saka neraka kena ndase Raja Abrah jukel malih mutah-mutah mutia ya Allah Gusti, ya wis kan iki ono kadang agak patus dana mengke. Durung tekan kono kuwi to. Durung wayahe kok ya Allah Gusti. Wong apa Mas? Sore terus mandraku kok. Beres-beres, ya iki iki kan sukses ya iki. Prosedur iki ya iki, salah ala Sayyidina Muhammad. Mengke persiapan, iki ora kanggo panitia, ora kanggo kan ning kanggo Masjid Darussalam. Mantul ngasinan ikan dalam masa pembangunan kaku kunci dalam sedekah jenengan pinangi kamul yang kasuar dan turah tirah-tirah amin Allah mengti sabar atau sabar sunnah takliyah berlebar kok Kanjeng Nabi orang ngendika Kanjeng Nabi orang nindakno ning Kanjeng Nabi orang larang orang duka iki jenenge sunnah takririyah. Orang kok anggere Kanjeng Nabi ora lakoni Kanjeng Nabi ora ngendika bid'ah. Contoh ngeten. Sahabat Bilal. Niku sahabate Kanjeng Nabi sing suarane masyaallah sekali bengok angin mandek. Kutu walang toko gremet-gremet kelakep Sya Allah aras horeng malaikat tindring rungoke suarane sahabat Bilal buat ruwe nak era kata kiamba ikut bagian anda senajan pintu ngeten sorong speaker lu ya Allah anda ini suarane buat wongi iwir budak menikah Masya Allah kiamba ini aksen anda ini kemuduriye saat lebari pun wudhu dereng adzan sahabat Bilal niku sholat orang rekaan Kanjeng Nabi orang lakoni Kanjeng Nabi orang ngendika sahabat geger lho kae Bilal sholat apa wong urung adzan kok sholat kok priyan yo adzan dhisik kae sholat apa ora ono sing wani negur akhire matur Kanjeng Nabi Bilal dipun timbali Bilal kalau Kanjeng Nabi kowe rene otak kandhani ojo diajari mungkin atur dawuh Kanjeng Nabi kowe kuwi sholat apa wong urung adzan kok sholat di Kanjeng Nabi dawuh pangendika al islamu nabi pun fatanandoku aku mau islam menika suci mulu suci non suci nopo awakmu dawuh panjenengan kados pekaten Kanjeng Nabi kula badhe hadas terus kula wudu badhe wudu rasane pun seneng ati kula sampun suci kula sholat seneng ati kula bar wudu kula sholat sukril wudu sholat badal wudu Kanjeng Nabi sholat badal wudu apik lakonono terus no Bilal sahabat niru kaya dene Bilal Masya Allah iki jenenge ditutupi ahli sunnah takririyah milo Kanjeng Nabi nalika mlebet swarga lawan swarga lha kok wis ana sandale teklek Bilal lho la iki ra sandale Bilal iki Kanjeng Nabi lho kok mlebu dhisik terserah sing jenengan kersane jenengan kepet gampang kok ora sing iki kamaripun Bilal dalam kiai lho prabu ning swarga keri santri-santri dhisik
rumakno iki bangser karo kiai mlebu ning swarga dhisik bangsere mergo bar sembolehke dalan kiai bareng mlebu swargi. Amin Allahumma amin. Wong Hasyim Asy'ari mboten badhe ngancik swarga, ning santri-santri nek dereng munggah swarga sedoyo. Amin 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 Allahumma amin. Kok sithik-sithik bid'ah ya Allah Gusti. Kanjeng Nabi ora tau selawat, Kanjeng Nabi ora tau mauludan, tapi nalika enten wong sing ndamel nandoman ngalem-ngalem Kanjeng Nabi, gawe sejarah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora duwe orang larang, kuwi kudu bid'ah, sunah takliyah. Contoh Syekh Ahmad Al-Busairi, makmur wonten Kairo Mesir, kula ziarah mongkon mriku kelawinganane. Syekh Ahmad Al-Busairi rindu cinta Rasul, kangen Rasul. Ya Mbak Ibu tengsah ketilem bentino siang terbayang malam terkenang air mata darah terkucuran karena habis mati sama air mata tiap hari menangis karena rindu Kanjeng Nabi. Amin dadaku rindu, amin diri kasihku, cintaku, rasulku, nabiku. Masya Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi rawuh tenggene Syekh Ahmad Al-Busairi lewat ngimpi. Senaosa ngimpi niku Kanjeng Nabi asli, mergo iblis setan ora sah mimbo, ora iso mimbo niru Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi rawuh kangge slimut lerek-lerek dipun copot dipun paringaken dening Syekh Ahmad Al-Busairi kasangke kangen saking rindune nangis bendina lara mata slimut lerek-lerek nek cara basa arabe jenenge burda. Burda artine slimut lerek-lerek dipun copot dipun paringaken hadiah sehat marang Syekh Ahmad Al-Busairi itu hadiah slimut lerek-lerek mulo nandur mangkono wau terkenal burda artine slimut lerek-lerek. Kanjeng Nabi ora duka, Kanjeng Nabi ora larang, bukine awake tidak hadiah berarti iki jenenge sunnah takririyah dudu bid'ah. Paham nggih? Sholala Muhammad.